meneng bae. Wong pitik dhuwuri ya, didemek ya meneng bae. Salahe wong didemek meneng bae ya nyong dadi kepengin minduk. Keping 3. Bahasa ping 4 inyong kewenangan gue, Pak. Kowe penangan? Inyong mlayu maring ketebon inyong. Kowe? Telak kok. Allah melas temen. Takoni sisul ki miki sing demek maring ndi? Inyong mlayu maring ketebon. Inyong reka-reka ngarai kering nyong. Bareng bali uliake tak sunggi. Sisul kami ki anu ndemeki pitik ya. Seora wong nyong ngarah kering nyong kayak gue. Iya telah sisul orang ngarah. Ora ndemek pitik kaki ngarah kering kayak gue nasbelani nyong. Kaya ditutupi nang kering ya. Ning nyong wong age apes gue. Nyong ngarah kering nang mandure ndarani nyong meti tebu. Dilaporna nyong mbok maring Kalibagor. Kowe dilapurna? Telet ditunggangna truk gue nyong. Kowe nunggang truk? Donge nunggang truk ta nyong seneng dilala truk gandengan. Apa ya? Inyong nunggang sing mburi. Oh, arep digawang Kalibagor tekan Sokaraja treke pedhot. Sing mburi keri. Kowe keri dadi? Telah kok ora sida tekan Kalibagor, ora sida dilaporna wong nyong treke keri sing nang mburi, inyong bali nyong. Bali terus ngene ya. Telah dadi kok maksudnya kono ya orang anti kepenangan ya. Saya selamat wong inyong anake wong selamat kok. Apa ya pinter temen ya. Telah pinter kok pinter ngubur. Ngesuk rikasih ngadol. Rikasih ngadol kae. Adol pitik. Iya. Apa kirane ora kepenangan? Aja nang pasar kene ya. Pasar ngendi sih? Sokaraja kayak gue. Sing go ngekol sindi. Nuwun. Monggo. Ana Pak, Mak? Ki ana dayo. Ana dayo? Iya. Aduh. Susah kira ana dayo ki. Keprimen sih? Ki mengko kreditane teka mbangan iki tukange kredit mbok. Wudu kok. Wudu. Lagi duit-duit. Ki. 50. Ki. Apa? Temoni disit ki. Lama lah isin nyongger ketemu karo wong lanang dadi nlitik kok. Ndeling litik. Lah kok iyong mbok bareng dadi randamandan kesuwen sih iki angger wawuh karo wong ketemu karo wong lanang ditakoni tak becengklokku wis ngoplok kowe. Ngoplok nang ngopo sih kowe? Gemeter kok. Gemeter ya. Kepengin nubruk. Niki wong didahe ngepong kok sahur manuk ning kandak karo anak ketok rame temen dene. Jornabe Mak, wong kandhanang omah-omahe dhewek kok domei ya Mak. Iya. Ah, iki ya ora jere-jere bae pancen. Bener kae si bunder janjane. Mangga. Nganti Mak, ki banene mandan melek Mak. Kowe arep nemoni ya? Inyong tak nemoni Mak. Iya, nyong juga nduk wedang ya. Suarane cemengkling kok. Hah? Mbedul ganyong kae. Iya. Dek. Mangga Mas. Waduh. Dismirit temen aduh. Waduh. Gondronge. Jan ngecek genah brengos ora bersyukur ngomong gondrong. Gondrong brengose untune langka Mak. Ye. Aja sak nisin-nisin nah. Nyemong langka untune wong kawit lahir ora bareng wis tuwa. Kita ya anu gawan pancen nyong kawit cilik ora metu untune. Gawan nggih, kebeneran besok angger garep duwe bojo nyong nyumbang untu. Nyong. Dek. Dak enten apa? Kira iki aja berisik. Lah wong lagi merdaya mbene sepisan wis labu cilik-cilik ngomongnya ki Mak. Bapane. Ki Mak. Domai ramane kula ngger omong-omongan. Bapane mari ngendi? Bapane teng pedangan. Ngene teko omongi. Sing seru mawon ora. Ngene teko omongi. Ramane kula ora krungu iki. Ayu kok kupinge rapet. Kula ta ora budek, sing budek bapane. Oh sing budek bapane. Dadi ngomong seru nggih rika mboten ngrungokaken. Oh iya gue. Ya Dek, jere kok wis dadi wong ijen-ijenan? Ijen. Iya. Mboten duwe bojo. Lah iya. Dereng kok. Dereng ping kali. Ya tak kon ngono gak apa. Lah wong jenengan
takon karo Randa karo Jiwiti layan nyong isin. Loh, wong bocah ora ana isin-isine. Dejan ngomong. Jiwit milih nggon balung kan. Bocah kok seneng balungan ya. Sampean sinten, Pak? Apa urung ngerti jenenge nyong? Dereng. Edi, Edi. edisi peang. Kakak. Anak apa sih? Peyang. Peyang.